Hong ulun Basuki Langgeng kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sepuh pining sepuh, saunana hadirin sekalian ingkang kawula hormati. Wedal menika pramugari ngaturaken sugeng dalu ugi sugeng rawuh kalian pagelaran seni budaya Tayub Jawa Timur ala Tenger. Sesarengan sound system profesional Bagas Audio ingkang mijil saking tlatah Wonokitri Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun paringani Cak Adi Cakra. Oke Makaryo kalian video syuting profesional Trubus Production ingkang mijil saking tlatah Kalitejo Tosari Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun paringani Cak Trubus. Wedal mingko ngantos mangke dalu panjenengan daya makarya kaliyan Tayub Campur Sari lestarine budaya ingkang mijil saking tlatah Ndorowati Nglawang Malang Jawa Timur ingkang dipun paringani Cak Turiman Pribadi. Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati, saderengipun panjenengan sedaya wedal menika nindakaken seni joget langan beksan langkung rumiyin pramugari badhe nggelar salat tinggalipun artis-artis ibu-ibu warna saking kita Malang ingkang dipun iring gending Aneka Jula Juli. Sumangga. Pemirsa yang berbahagia, saksikanlah inilah artis-artis Warangono di bawah Campur Sari Lestari Ning Budaya yang dipimpin oleh Bapak Turiman Pribadi. Siapa dia? Dari sebelah kanan Mbak Risma yang datangnya dari Kalipare Malang Jawa Timur, juga Mbak Elo yang datangnya dari Kota Wajak Malang Jawa Timur, dan selanjutnya Mbak Intan yang punya Stadion Kanjuruan Panjen Jawa Timur, dan juga Mbak Sri Asih yang datangnya dari Kota Panjen Malang Jawa Timur. Selamat menyaksikan, semoga terhibur.
dengan tanggung jawab. Sugeng rawuh dumateng para tamu sedaya daya ayo kula turi lenggah ingkang sekeca para rawuh kakung miwah putri sedaya kemawon dulur wagata tampi mbok pilih kita lepat nuwun siagung pangan sami Matur dumateng Bapak Ibu, saudara hadirin sekalian ingkang dahat kinurmatan. Wedal mika saderengipun kula atas nami pramugari tunggal nuwun sing agunge pamunten dumateng panjenengan sedaya. Mbok bilih kala wau pramugari ngayahi kewajiban dados wakilipun sedaya masyarakat desa Kandangan Kalirejo, ugi Bapak Kades Muali khususipun. Mbok bilih wedal menika tepat dinten Mayu Dusun. Ugi mboten suben sedaya masyarakat desa Kandangan Kalirejo, ugi Bapak Kades Muali khususipun sampun matur sewu sembah nuwun sanget atas rawuhipun panjenengan sedaya. Wonten salebetipun tratap agung sanginggilipun sasana pagelaran kanthi rahayu saha wilujeng. Ingkang utami rawuhipun panjenengan Jawa wedal mika dipun suni doa saha restunipun. Kleresan mbok bilih ajatipun wedal mika tepat dinten Mayu Dusun utawi Lujengan Dusun. Mbok bilih beranipun seni tayub Jawa Timur ala Tengger. Wonten ujung, wonten orkes, kala wau dalu wonten kidalan nggih. Mugi wonten penekan nggih. Mugi wonten panjat pinang. Kangge lampahipun sampur wedal menika ingkang pindah. Langkung rumiyin kula aturaken dumateng Bapak Kades Muali saha Ibu. Ingkang dampingi Rama Dukun saha Ibu, ugi Bapak Pengulu saha Ibu. Ingkang kalih kula aturaken dumateng sepuh pining sepuh ugi segenap perangkat desa. Mugi Bapak Muspika daras tempat mbok menawi rawuh. Ingkang katiga kula aturaken dumateng undangan sedaya. Gilir gumantos ngantos pari purnanipun sampun. Kejawi saking menika sedaya pramugari sampun percados sanget. Gandeng ingkang rawuh menika sedaya tokoh-tokoh
penggemar dayung. Pramugari sampun bercatos sanget. Mbok bilih lampahipun sampur wedal menika ngantos paripurna. Badhe lumampah tertib aman sae. Boten-boten sambikala punapa-punapa. Sepindah malih kula matur kula atas nami sedaya pramugari. Ibu Arangkono minggaipun dumateng para pratangga. Menemangke anggenipun bagi sampun wonten nglentak-lendunipun dipun snoja ing boten. Utawi wonten kaslipanipun sedaya pramugari namung manungsa lumrah saderengipun pun si agunge pangapunten dumateng panjenengan sami. Jenengan kula matur wadul menika sampun numpak laran Cinitayub dipunwiti. Sakanapipun Ibu Ron tumuju dumateng sasana pagelaran kula nuwun gending gedhok. Monggo selajengipun kula aturaken dhumateng Bapak Kades Moali Soibu ingkang dipun dampingi Rama Dukun Soibu ugi Bapak Pengulu Soibu. Monggo
kursi kok. Loh. Nadyan wujuh temong peksi goleki si podang kuning heboh bunga nyanding bisa
Nggih sampun.